เว้ยโอ้ยอุ๊ยอุ๊ยเฮ้ย
puceling iblis lanat mas wape reje dewaku. Hatiku sakoron Hamsa lan Tembaka. Inggih kula pun abdi Hamsa cumadung dawuh sinuwun. Inggih kula pun abdi Tembaka cumadung dawuh wonten dawuh punapa sinuwun. Ngerti ing dina iki jeneng ingsun nimbali lan nglumpukake kowe wong loro. Ngerti apa ora? Inggih nyuwun pangapunten nuwun. Kula boten mangertos napa to bab wigatosipun. Inggih kula pun abdi Tembaka sami boten mangertos napa to sebab kula tiyang kalih dipun timbali wonten ing ngarsa paduka sinuwun Prabu Jarasandha. Ing papan palengganipun jeneng ingsun Prabu Jarasandha saka Praja Giribujra bakal nganakake upacara Bairotantra, upacara sesaji Kalalodra. Ya kuwi upacara kunjuk ngersaning marang Hyang Lodra. Ngerti apa ora? Upacara kuwi Hamsa lan Tembaka. Inggih kula mangertos upacari sesaji Kalalodra punika. Inggih kula pun abdi nggih mangertos upacara sesaji Kalalodra punika. Ngerti sesaji Kalalodra bakal ingsun gelar ning alun-alun Giribujra wektune malam 1 Sura. Malam 1 Sura eling-eling. Ing sajroning sesaji Kalalodra jeneng ingsun bakal bekakak ratu 100 negara. Bakal tak bekakak belah gulune, kuliti awake, ombe getene pangan daginge. Ngerti yen kaya mangkono jeneng ingsun wis bisa ngrangket ratu 97 negara. Ateges kurang telu. Ratu telu kuwi mau ya kuwi ratu ing Ngamarta. Nomor 2 Ratu Ndorowati lan kaping 8 ing Mandura. Mula saka kuwi jeneng siratiku sakara wong loro. Ingsun timbali ning ngarsaning ingsun bakal ingsun utus supaya tumuju manyang tanah Jawa, tumuju manyang negara Ngamarta, Ndorowati lan Mandura. Ngono abdiku sakara ngestaken dawuh yen perlu Pawadya Bala Giribujra budal kabeh. Aja ana sing kanthi keri ning Giribujra budal. Dinggo rewan-rewan gonmu ngrangket ratu 3 negara. Yen jeneng sira bisa ngrangket ratu 3 negara, jaluk bondo apa bae bakal ingsun uruti. Jaluk mobil Fortuner, mobil Alphard cacah 100 bakal ingsun turuti. Jaluk omah lantai 10 madan-madani mall bakal ingsun turuti. Jeneng sira njaluk bondo donya brana picis emas pirang-pirang kilo, pirang-pirang ton bakal ingsun turuti. Jaluk duit pirang-pirang miliar, pirang-pirang triliun, pirang-pirang kuadriliun bakal ingsun turuti. Ngomong apa sing bakal bisa ingsun turuti, nanging yen nganti jeneng sira wong loro ora bali ning Giribujra ora bisa nggawa ratu 3 negara. Aja takon dosa, ora nganti srengenge katon wis cengkelan wandae tugel bunga loro. Ayo sendika ngestaken dawuh, sendika ngestaken dawuh.
yen komang lasah dapat kesuwen buta dina iki ngestaken dawuh sinuwun enjing pital gumula saking jroning praja kenging bagus prabusan manira dir surya dalira saking cawaniti karsa matani jagat dumungap mungopane sapucaing bukit merbapak pamutumirat kena soroting surya meka lan gunung Usanapta syaga madita gita Werwadya bala iri bojro nalika samono sang Raden Bimbaka ngawisan daning Werwadya bala pitaling Werwadya bala iri bojro kalamta Cinandra kawujuding maesang kang lagi kekordan alamun Cinandra panjaya maesa
Hey!
Wan sembah diri Purba Risang Bengra Kuan kata sing mawe buku saulegung sagung ring elahan wan kanang mawe jeng-injeng ayat ingrot mawe jeng-injeng ayat ingrot Ya jagat dewa Bathara ya jagat pangestuwana Koko Prabu Indrawati kula pun rayeng ngamarta ngaturaken sembah semugeming pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Iwang Sukmana Madiling mila sasmitaning sun jagat wasisaning bata layah Bathara jagat inggih Yai Darma Kusuma sampun kula tampi sembah sun tempat buka katur dhumateng kula dawasani sami nggih Yai dipun sekecaken anggen paduka lenggah sesarengan wonten ing negari Ngamarta inggih sampun boten kirang langkung anggen kula lenggah wonten damel kencana wonten ing negari Ngamarta punika Yai Prabu Koko Prabu Mandura kula pun rai Darma Kusuma kula pun rai Puntada ngaturaken sembah semugeming pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Baladewa jagat dewa Bathara jagat wasisan Bathara mayah Bathara jagat iya Yai Aji Darma Kusuma sembah paduka dhumateng pun raka ing Mandura sampun kula tampi dawah sami-sami nggih Yai monggo dipun sekecaken anggen paduka lelenggan wonten ing negari Ngamarta inggih sampun boten kirang langkung anggen kula lelenggan wonten ing Datwaya negari Ngamarta punika Yai Aji nyuwun sewu nyuwun pangapunten Yai Prabu ing dinten palenggan punika Yai Prabu nimbali marang kula klawan Koko Prabu Mandura napa wonten bab wigatos ingkang badhe dipun rembak Koko Prabu kula sampun ngrembak perkawis punika kalian para adhi-adhi kula sedaya Werkudara Janaka mboten kantun kembar Yai kula kadang-kadang kula para Pandhawa nggih sami sarujuk ananging sepinten to gedening ngilmu kabatinan lan sepinten to gedening ngilmune urip para Pandhawa yen tanpa pambiyantu Koko Prabu Indrawati mestine boten bakal kaleksanan
Bab wigatos menapa Yai? Paduka ngantos betahaken pambiyantu saking kula sagah sak biyantu kalian para Pandhawa. Napa to bab wigatosipun? Coba Paduka Yai Prabu Darma Kusuma tu griya kemawon. Nalika samanten kula badhe anggelar wujuding saji Raja Soya. Nanging sepinten po jembaring ilmuning para Pandhawa yen tanpa sakbiyantu Paduka Koko Prabu. Napa to syarat karonanipun gelaring sesaji Raja Soya punika? Wah, sae punika Yai. Gelaring sesaji Raja Soya punika minangka rasa syukur dhateng ngarsaning Gusti Kang Maha menika sae Yai, sae. Nanging gelaring sesaji Raja Soya punika kedah wonten petangan-pitangan syarat karonanipun Yai. Napa to syarat karonanipun Koko Prabu? Syarat karonanipun kaping setunggal. Paduka kedah nglempahaken ratu cacah 100 negara lan pandhita brahmana cacah 10. Cacah sedasa. Menika syarat kaping pisan lan kaping pindho. Syarat kaping 3 Paduka kedah nyuguhaken para tamu-tamu, para nalendra-nalendra, para brahmana. Syarat kaping sekawan nggih punika Paduka kedah ngempalaken dados tunggal tetuwuhan-tetuwuhan ingkang sampun tuwuh wonten ing negari Ngamapa punika. Kala gumandul, kala kependhem lan satunggalipun Yai. Syarat kaping gangsal nggih punika Paduka kedah nganakaken sesaji kurban minangka dados kurbaning sesaji Raja Soya. Minangka Ratu Angkara watahine sta budine candole dados sesaji kurban. Mekaten Yai. Dening utamaning sadra berbudi bawa laksana dire kang bawa laksana mangkono wong agung damya paring tetangana aku ganjar saben dina dire kang bawa laksana berbudi netepi pangandika wau nalika semanten dereng rampung nalika samono saking katebian pihak-pihak swaring para prajurit nyuwun dalan ana daya itu dalan